Alhamdulillah ya Allah, meja rias impianku keturutan. Delok niki. Kocone ana lampune ngene. Waduh, siji meneh. Iya, meneh. Aduh deh, peteni. Nyo. Terus gila delokan ana rak-rakane. Kacane. Gila. Alah ya Allah, mewah pol. Terus iki ana lemari impian barang. Mergo nek ana kaca full body ngene nek foto iso ketok kabeh rasa dadak ning hotel. Delok iki jerone. Ya, ana gantungan karo trap-trapan ndurine. Terus yang sebelah kene. Wah. Ya, ana berangkas sayang. Ya Allah. Tapi. Waluh. Terus ngisare isih ana trapane. Iki nyimpen emas 10 kilo iki. Amin. Ya Allah. Terus iki adik wingi urung di lemari. Alhamdulillah dia iki lho. Delok lemari nih. Wah. Wingi tak akali nggo apa? Trap-trapan patang trap ki lho sing ora ono tutupe. Alhamdulillah pokoknya kanggo awakmu sing meh golek kebutuhan rumah tangga, furniture, area Solo 3 beringin sekitarnya rasa khawatir diterkit tekan ngarep rumahmu gratis ongkir langsung wae ning Mujijaya Furniture.